Admin walah nanti to, Bret? Admin walah durung iso update. Mergane iki admin walah wingi bar sunat, padahal dheweke iki wis tuwa. Oh iya, mosok to? Iya, tenane lho. Yo. Ayo, oyak anakku yen iso. Telompe. Modiar gue. Alhamdulillah, Bu, lancar operasine. Enten keluhan apa mboten, Bu? Dokter, ki ketoke guntinge ketinggalan ning jero. Mboten napa-napa, Bu. Mboten sasungkan-sungkan. Kula niku gadah gunting sak truk. Kowe ndek pira? Aku duwe 5 hadiah ciki. Aku siap. Modelmu nduk kaya SPG kerupuk. Bengese pating celomet bedak sak kental dinggo kabeh. Lah iki kan kalau ngasu, kok mbok nggo? Wis izin karo asku bidune durung. Dadi wong kok nyilian. Kuwi kan isih kredit balikke BPKB-ne durung metu. Alah, ya wis rasa dijak golek welut. Ayo metu golek welut. Ben tinggal wae. Golek welut kok malah mancing manuk. Tinggal wae. Assalamualaikum ahli kubur. Waalaikumsalam. Bodimu seksi tenan lho. Suarane dadi lanang. Satpol PP ono banci tangkepen.